Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, ya foto. Oh, mama foto. Mano haras so ima. Wow. Ayu. Tetep mak. Ora mak so ima. Mak so ima. Mak to timah. Bertani turu guys, tapi ya nangis saya guys. Agak banjulan ya. Ayo. Anjir deh. Kita banjulan deh diambil ya. Ayo. Tak cipu ayahnya. Iya, aku pasang lego. Pulang ya. Ini guys. Ya orang mbok pateni apa lek? Aku tak kon mateni kok ora dipateni aku jungkatan. Wah. Wow. Ora mbok pateni. Iya. Aku kon matiin, Bu. Ayo. Rombak lemu. Aku gak melek bu leni. Melek gak leni kok. Gak apa gawe bandulan kok ngene mong. Ayo guys, nggak bandulan. Kon. Sabun. Nah. Sabun. Eh? Sabun dicipuk yuk. Hilang. Ya Allah, nanti montorku yuk. Sehingga Allah sapa yuk. Lagi mau Rene nak montorku parah. Aku nek tokno montor nang kono dek. Montor apa? Abang iki. Urung metu kok kandhang kawit isu. Lah aku mung ku montor apa? Skupi. Lah skupi ku ndi? Dolina ku gunakake. Ya Allah, angkat tangan kono mau. Mbak Lina ecek ora? Cek. Ecek. Mun ecek yo ecek, mun ora yo ora. Oh ya, di telepon ra kena. Wis pira ayo. Ilang yo wis. Turu mau lali gak tak gowo kuncine. Berarti aku merunggu mentar abang, aku mentar putih yo. Ayo jar lali aku, Pak. Ayo, guys. Loh. Ora masuk. Ayo masak bandulan. Tidak nangis saya cangkeme. Cintaku. Pasang no anu aku. Apa jenenge? Bandulan. Pasang no bandulan. Piye baleni? Piye? Di. Piye baleni cak tak kerungu. Pak, pasang lo bandulan. Iya, Dik. Endah lha. Endah opo ki mau? He? Rayu ketok e. Ya. Eh rayu aku. Ya. Ben tak kei ngono to. Ya. Jaluk, guys.
Nyeluk apa? Ngombe. Nyeluk ngombe. Manang oleh ora, guys. Yuk. Tahu bulat. Tahu bulat. Tahu bulat, sotong goreng 500-an. Halo. Rafa anu ae. Dewe 5.000 nek pedes e. Yang ini enggak usah pakai saus. Tahu bulat, sotong goreng. Yang ini pedes. Halo. Galau. Galan. Galau. Tahu bulat galau. Tahu bulat digoreng dadakan 500-an. Enggak goreng, guys. Tahu bulat sotong goreng. Ini enggak usah pakai anu. 500-an. Tahu bulat, Ya Pak ya. Ya Pak. Gak oleh Pak. Lah wong iki dicakar ngene kok. Oh alah pin iki sampo angger apa piye? Tuku. Iku nggone ari pin le, ngger kanu wonge muring-muring ngono kuwi. Gak oleh bandek. Apa le? Enak, Bos. Marah, Bos. Iya. 6.000, Bos. 6.000, Guys. Nah. Halo, Guys. Ya, Guys, duit meket tanuk, Guys. Ndega iki bakul es kapung nang kene, Guys. Iya, Guys. Piye lah, Guys? Kok berarti kira, Guys. Kamu mapan. Heeh, Guys. Dan tukone, Guys. Tunggu es, Guys. Pak masuk, guys. Uji coba Pak Japlek dulu digoyang-goyang, oke? Ayo Pak Japlek digoyang-goyang Pak Japlek. Biar tahu rasa jeblok kah tidak? Jeblolah nek Pak Japlek. Ngorong. Ngorong. Iku ki nggon bandulan sing nengguk kulo, Pak. Tak kandhani bandulane Arifin sing tuku. Diseneni. Kandhani yo. Tingku di biar berguna kok aku apa tak gunakno. Wah, wong aku ki sing gak digunakno tak gunakno. Gak, wis toh. Guling karuane lah. Oh, wong iki koyo ngene lho. Gak masuk, guys. Pak seneng, Pak? Seneng ya, Pak yo. Yo, yo Pak yo. Yo, Pak. Sesuk pasane, guys. Wes kapan Pak, Pak? Kan ditumpakno Bapak, ndekake. Nah, dicoba dulu Mbah Japlek. Pedhiget yo ben Mbah Japlek dhewe. Nah. Awas nek rubuh. Sik ta. Kendhe enak. Wes apa kok jeneng Pak Lisik Pak Per apa? Aja ngono Pak, numpak ya. Sirai kulon. Nah. Duwine sapa? Lah, wis. Enak ya. Lah, jos. Jos yo. Oke, terus setang yo. Ya, terus.
Mantap ya Pak. Iya Pak, mantap ya, tetap harus suto ya Pak. Pengamuk buaya ya gak Pak. Sementara kita bahagia ya gak Pak. Yang penting bahagia ya gak Pak. Wase. Oh, ora kukuran numpak kok. Numpak sapa? Eh ditinggal cas. Mantap ya, Pak. Ora sandalan wis pokoke, gak sandalan ra wis. Ah tukarno sepatu ya mau. Tukarno sandal mau. Sandal pirang-pirang tak eno wong, kertuku gak kanggo, tuku gak kanggo. Ora sah sandalan muso aku. Soben gerang dari sandalan dhewe. Roh cewek dari isin dhewe lah. Iya gak? Iya gak? Wis ta. Tak losno. Eh, mantap. Ihuy. Ihuy. Iya, iya. Cak iki pancene kakek polah, Pak. Sekirane njero kabeh to awake njero kabeh. Cak iki cah ruwet jane. Nan, jemblong ndara. Cak iki cah ruwet, Pak. Hidupe. Nganune kurang rono, Pak. Iya. Coba gandulan larang-larang yo, Pak. Gandulane mbak indah 5 juta, gandulane rapat piro yo, Pak yo. Mas. Kak. Wo, alapin. Ngomong aku kok emo. Ngomong-ngomong aku gak konten ribet. Kok aku wis gembel kok kok. Penak wis ya. Ben kok yo nundu ngono lho. Sakku pancene ruwet pin. Tan tamiran. Tamiran jinggo yo. Ayo tamiran. Aku
aku di gue belum tapi iku kita itu lo tapi gue ojo seruat gue rapat ya bos. Mak, mak, pecel. Walah. Aku tak tuku mak pecel maknya pin. Weh penamen renta. Kapok sih. Apa? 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 Bebas, weh bebas. Oke, bebas. Ruwet, ruwet. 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 Bingung aku syuting opo. Ya sego jagung. Dek esok kamu gak mangan loh? Bisa ngasih ji. Aku mbak belasnya loro. Kejanganin di? Jangan kata. Ayo guys man. Sego jagung. Sego jagungnya putar ya putar. Aduh. Aduh. Nah. Itu kudek esok. Mampu kok orang? Ya. Potok. Lek ni. Kau jagung deh nih. Pedoh. Yo. Rene mbak ni. Mandi aku kene. Ayo. Orang nak si bijak kene. Kau sama bareng. Orang nak si jak mubeng mandi deh. Malam penek tamu aku, guys. Apa eneng tamu aku? Wih, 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 wih. Makan lagi dan makan lagi tanpa makan. Ngerr, guys. Karena hidup elek damis penuh makan dan makan. Ini rasa masak Lina. Acara terus di Blora. Ngelinai mbok budi samu anu don mentale gak cah kuwi. Sak wis kuat ya. Rina terus termasuk tahan tidak lembek. Ya Rene. Minta bilang. Rene. Aku pedone nek gak yo mlebak-mlebak yo. Masake peteng Pak Kang dinget yo mampu. Dodol isu. Nah.
Enggak. Golek jauh ngamu sayure. Sik. Lah, ngambek semongkok. Iki sayure apa? Terus. Ngambek. Tak iki wis gak doyan pedes ya. Enak mas capek. Aku nyelok emas sih, kena ditong ya pak. Pak. Nae. Hari pintu terus pak. Nek bujunya. Om. Om Bu Yuni, Pak Kasbudan ini kacik berang tahunnya, Pak. Gak mana? Bumi Bu Yuni saat aku, adik. 10 paling ya. Kak, Pak Kasbudan itu kak, Pak Kasbudan. Waduh. Pak. Pak Kasbudan itu yang sama. Pak Kasbudan? Kayak ketok tua. Gak iya pak, kok ketok bagus nom Mbak Yanis. Apa Linda? Ketok itu pak Kasbudan. Jangan rambut ya, tapi ini nyeluk ya Allah. Nyeluk, coba teluk mah. Masih jauh. Gerang teluk mah. Pak, Mbah. Cingeti putuhnya sisin. Alah, porsinya wakil ger. Orang pas. Sangkuan. Angkat tangan, guys. Mangan ya, betul pekan lebih.
titik. Orang kuat. Jelek longgar nak jauh. Kalau tak tanya ni gonik damis kapung tutup. Mantap guys kali ya Allah. Anggur rata ni yang ini Jerman yang tak nyetak nyeti wong. Alhamdulillah. Ya, ada buka kio nih jero misan toh pak kok buka kok nih jopo ya Allah warger sekarang gue guys, terima kasih permisa hari ini Rik Gamis mangan lagi dan mangan lagi pokoknya cerita nih yuk kan ojo dek-dek ngono kita ngono no toro untuk nomen dubur kayak pengen rorain ojo ngono kecak kayak ngisor. Ah, menulungi ngono ya ora iso. Wong iki asine iki mong adoh Pak aku iki mong. Tukaran soso-soso ta nang suasunan tapi adoh mong. Mong. Mong asline. Adoh kok aku mong asline. Nah, aku jelas mong Pak. Nah, aku tak akoni, aku mencintai dirimu wis toh. Aslinya aku gak cinta, aku ini kebentel, seneng kowe iki. Jadi ini akhirnya kebentel, wis dia anak telu, ya tak bentel-bentel no. Aslinya gak cinta, akhirnya aku wis tak putuskan cintaku setengah mati. Sampai sampai titik darah penghabisan. Kencang, kencang. Jadi ini wis ngono, naik kowe lo, mesti cinta aku, ngarang-ngarang cinta aku. Setelah aku cintai siapa? Alah. Cinta kami reneng, kayak buat sosok nopo apa cinta ambek Dik Damis buat lagu dong, buat Dik Damis satu lagu buat Dik Damis, coba aja ngono tau tegake satu lagu, dirimu mempersembahkan buat diriku bila kamu terok-terok tapi ya terok-terok to. Sing lagu-lagu Jawa. Lagu-lagu Jawa. Lagu Jawa. Lah ya permisai didono. Ngono lho. Ayo, dere pira kamu. Terus ora roh. Ora masuk ke sana. Mbak Jabei tidak pandai merayu, Ngir. Dia tuh membuktikan cintanya kepadaku dengan apa? Kekusruan. Kekusruan. Iya, Ngir. Rasanya aku enggak begudak rayu, ya. Aku pengen jepat. Pacar bering, kok apa raiso sing iso ngerayu? Modelnya? Kusru. Kusru, kabe. Buka sing pinter. Kowe ngene rupa manis ayu nih guys. Kok anu kulitmu sawo mateng. Bibirmu jebak ngono kok kene. Ora tak dirayu. Wis ora dirayu gak apa-apa. Wis tuwek iki. Wis tuwek iki. Ala jek tuwek sobek. Las. Dan ya, Slek Damis ya artis terkenal. Kayak enggak percaya karena apa mati anggere muni nenggok kene duduk. Tati-tati kan dan nih. Oh, metale kada. Wes apa SP karepe? Yo banyak anak kalangan muda, tidak kalangan tua. Kalangan tua ya juga ada. Dek mau malah sok ndi Pak Solo. Solo Pak Kudus, Pak. Solo. Yo mampir nggo nelik Damis niki. Yo ana tah nom-nom nang nggo kuwi, Sam padha apa jenenge? Nang hotel bar event. Bau ngandelmu yo. Yo mampir nggo nelik Damis ya. Ngandelmu yo tah kuliah. Nek plangi memang terpengaruh ya. Plang. Plang memang terpengaruh. Yo gak popo lah, tapi kan deke bakul angkringan ora dikei ngono kuwi nggir guru-gurune. Ora ero nang bumul ora ero.
Malah saiki diopeni malah sing nenggok kene. Ngene iki jelek nek lempek damis gak seumpamane lek damis ora duwe inisiatif jualan, mungkin barang-barangku akan nganggur gitu. Iku yo nganggur. Mungkin yo barang-barang sing jero-jero karo dodol angkringan nanti dulu kita cari orang yang pandai memasak. Kira-kira masakan apa sing layak dijual gitu. Tetep endingnya enak. Wis, ngono ki harus penting seger waras, iya gak? Ada tilapi, cintanya kepada diriku melebihi dari cintamu kepadaku, karena cinta Pak Jabrik itu luar biasa. Plembung plempet, plembung plempet, plembung plempet anger dirayu ngene. Sok. Kondi le, kondi, kowe kondi. Alah jalan-jalan kok awan, marai meletek dase, ora usah jalan-jalan. Jalan-jalan ki yo isuk jam 6 ngono, guys. Wis ngono nang ngarep. Tunggu dulu. Mana seger waras ya. Tukaran ra apa. Tukaran iki apik. Bagiku yo nek gak tukaran malah gak sehat. Yang penting sehat. Tunggu dulu kok panjang terus seger waras dan sengalan cedok rezekine dono blai ni. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Was.